kedhep tidhem prabawaning ratri sasadara manjer kawuryan tan kuciwa memanis menggep sinapeng dalu sinewaka sang ya pra dase aglaring cakra wala Grojo mangkah Prabanom Sitijo Pomonarko Soro Kundur ing negari Tratu Tresno hangentosi pilihan Senopati ing Mulan Purnomo Sidi lalu diwasaning Hari Samono ngancik goro-goro opo to isining kang goro-goring pauno Sindruyayah bangun kasaputing lebu ing akoso munyuk maludhuk kangge keteri dedet mangewati bumi bengkah lindu molah ombak anglunjak anggulung bumi gumuk gunung kapuk rapuh dadya cukruk longsor ambel banjir angelem saisining jagat lan pomaan sirpeng kang goro-goro sirnaning welak cumeduling sang ya punakawan ing tanah brang wetan panganan enak. Iki sing paling kondang dhewe iki Bagong. Kok iso? Angger gending rampung ngono. Gong. Oh, sing diceluk Bagong. Bagong. Ora enak. Truk kelingan, kelingan ning nggon aku. Heeh. Latihan kerawitan. Heeh. Latihan kerawitan sing ngegong lak jenenge Bagong. Heeh. Lah, pas arep
Keri dhewe arentek. Suwuk. Pelatih ngomong, "Gong, gong, gong." Lah kono ora nutuk gonge malah nun. Lah ya lah kae aku ya wong rodong. Wis salah ki sing nyeluk. Lah maksud e sak sir ki ngode iki pas gongok. Lah ya kudune iki nyeluke ya. Gong. Ora kok gong-gong ngono ora. Lah kono malah nyeluk iki, "Mas, Mas." Ngono. Lah kaya pas aku ki antuk-antuk. Wah, antuk-antuk ki terus gong, gong. Dalem aku ya ora ngono to. Pak iki gendinge ki wis pas entek gong ngono. Bener. Ning sakmene pirang-pirang wujud gamelan. Le paling to senengi sing ndi? Nek aku ya gender. Nek apa kok pilih gender? Sebabe kok pilih gender? Sebabe iki nabuhe ya santai. Nggih. Manggone ngarep dhewe. Nggih. Aku pilih kendang. Sebabe kendang kan ibaratnya kendaraan sopire yang mengendalikan. Mengendalikan gending itu pengendang. Nah ya lak rekoso ta? Pilote. Oh kok rekoso piye wong duwe kuwasa kok. Podo, absolut pengendang ki. Pengendang kuwi padha karo pimpinan to. Heeh. Nah, rekoso. Lah kok rekoso pimpinan kok rekoso? Wong pimpinan karek perintah lho. Nah, perintah nek merintahe kleru ya sing ngisor-ngisor iki dadi mawut kabeh. Aku ya pilih le ngegong. Lah kok sebab e? Wah, nuthuke arang-arang tabuhe gawedi. Oh iya ya. Terus neng desa gonge neng sajene lho. Lho sajene. Genah iki mulih iki wis langsung tak adahi sarung kok. Ning perkara sajen. Heeh. Wah, tahu kisinan aku. Lah ngopo? Ndoke mentah. Lho, lah nek sing sajen mesti ndoke ya mentah to, masa ndok kok mateng iki. Ki ora sajen nek ndok mateng. Lah wong jejerane iki panganane ya sego ya mateng. Heeh. Kulupan janganan ya mateng. Iya. Nah, rumah saku ndoke rak ya mateng to. Cekel lak leboke kantongan. Lah terus? Wis. Heeh. Ah putuku rewel njaluk gendong. Prek. Ambyar, ambyar. Lah ya ngomong-ngomong masalah sajen. Kelingan zaman aku jek cilik, nonton wayang kulit. Ya, wayang kulit lak ning nggon ngarepe dalang ki biasane kan ya nek sajene. Ana. Lah sajene kok lak komplit. Ana buah-buahan, ana polowijo. Lah enek salak. Lah, aku kok ngarepe dalang nyindan-nyindan wah enek salak iki. Lah aku kali ngatingit aku ngerogoh ngene. Lah tak rogoh salak iki lah kok dalang mung atuh. Aku iki ngawur kok. Ya iya ngawur. Ketok aku kelingan dalange Pak Edi mbiyen. Kae iki aku diomongi Pak Edi. Lah piye? Kae iki sing mbok rogoh mbok geret iki jempolane dalang. Oh. Lah sak meniki lho. Lah tak kira lak ya salah kok. Penabuh-penabuh iki sing paling betah luwe penabuh apa? Kabeh penabuh kok betah luwe iki apa poso? Eneng. Apa? Tukang kenong. Sebabe anggere tawani engko. Engko ngono. Oh iya toh. Oh layak. Iya. Nek sing nyiter iki tawani iki engko. Mulane kok sing kenong kuru. Beda karo sing nyiter. Nek nyiter piye? Nyiter langsung titilono, titilono, titilono ngono kuwi. Sing wong ora sabaran iki pengendang. Kok iso? Ingon rung metu dangtokno, dangtokno. Yo kuwi kabeh iki rak mesti ana sing mengendalikan. Lah nek sing sing mesake iki tukang ngrebab. Lah ngopo? Nge-nge ono ngono kuwi. Lah sing nek mbonang iki nganyelke kok. Kok iso? Sosok nyemoni wong. Nyemonine piye? Pating tungluk, pating tungluk, pating tungluk. Lah iya kok kuwi. Malam ini, lah ya iki genah bengi wong kono pirang-pirang ngepeteng ora ya genah bengi kok apa yone ya awan. Tunek. Lah ya bengi iki bengi wis do ngerti. Mulane nonton wayang rene iki wis wayahe bengi. Dalu menika. Lah ya iki ya bengi. Lek ngomong iki awan iki ya sapa? Sekarang lah iya, hari wong ya mengko wong ngomong saiki ya saiki. Tegese awake dhewe wong telu iki. Awake dhewe iki latun ndase nang ndi? Bapak kok dhewe golek rombongan liya kuwi. Bagong jak omong angel. Ngene wae. Bagong ora usah dijak omong. Heeh. Dheweke kuwi anger bar kerah karo bojone. Heeh. Kuwi mesti ngono kuwi angel. Oh, dadi anger nek masalah kok omah gowo nyang panggung. Heeh. Aja ngono kuwi, Gong. Ngopo? Ana masalah ning omahku aja mbok go ning panggung. Lah nggawa sapa masalah tak ada dhewe kok digowo ki kok ben apa? Tegese masalahmu ki permasalahanku aja mbok
Lampiaske nang panggung iki. Lah ya pokoke iki ngerti nek masalah ora digowo ora nggowo apa kok iso nggowo. Lho kok jenenge pas duwe bojomu nang omah? Lah mong sapa? Bojomu. Heh? Bojomu apa kowe ketemu? Temu nang perapatan. Lah rak butemu Wati kuwi. Sapa? Butemu Wati sing gawe ngrok radio Prompat kuwi. Rono-rono nggo radio. Heeh. Wati temu Wati iki. Tak kira nek Pak anu Bu Gina. Aku ya baru Bu Ginae sing gawe nggo jadah. Pak Gendon. Eh Pak Gendon iki nggo gue gedor, gue tempe. Tahu bakar, bakso bakar. Wis songko tresnane karo awake dhewe. Kesenian. Ya, terutama menyang kesenian tradisional lumantar Prompat RRI Surakarta. Ono Bu Arab barang. Sing tresno iki ora mung kuwi. Sopo? Nah, sak menoke iki tresno kabeh. Iki ya tresno ya? Heeh, nyatane madhepe rene kabeh. Lah ya wong iki nandake yen to saiki iki antarane pendengar Prompat karo pendengar RRI Surakarta ki ora mung ngrungokke radio. Ning pengen mirsani kabeh. Kepara saiki sak putrane, sak putune, sak buyute digawa. Ya. Kaya Bunda Irin ki ya sak putrane, sak putune mirsani ki wayah. Dikenalkan dengan budaya tradisional. Karena dengan belajar budaya ki secara otomatis kita sudah mempelajari karakter hidup. Cara basa Jawane ngajari Subosito ki lumantar budaya tradisional iki. Sing penting, RRI minangka lembaga pelayanan publik, ya ta? Yeah. Menginformasikan apa yang benar dan apa yang tidak benar harus dipilahkan. Betul. Kuwi. Lah kuwi. Wa meneh bengi iki, ki mengko rawuhe Bathara Indra, awake dhewe kudu ngenteni. Mau Bathara Indra prawuh. Heeh. Kencane jam 9:30. Isih rapat. Koyo nek Bathara Indra kok kencan nganggo jam iki lho. Bathara ki nek jenenge mudun ning Marcapada ki majegagi ora nganggo jam kok iki dijadwal. Kira gak kondisine beda karo jaman biyen. Oh. Saiki iki dewa-dewa ki ya wis duwe gawean pirang-pirang ora mung nang RRI tok nang kono-kono ya dinyangi. Dadi agendane akeh. Semua dijadwalkan. Nah, ngono. Donya kuwi ora mung nang kene kita. Donya ki ya ana nang Jawa Timur kaya klebu donya. Australia klebu donya. Bandung klebu donya. Lah mulane kuwi ngendi-ngendi kuwi diwengku diawasi karo dewa kuwi mau. Oh, ngono. Yo. Mulane saiki dheweke mengko arep rene 9:30. Iki wis kencan karo aku mau wis apa kene ngarani video call VC. Wih. VC iki kowe-kowe VC. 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 Lah kok nemune VC kok? VC. Lah iya, video call. Video call. Ah. Ora PC. Lah kok nemune muni ngono kok? Kowe iki nek ngomong ki yo ngati-ati kowe iki matamu ki PC. Aku ngomong VC mbok video call dadak disingkat. Iki kira iki beda. Ngono. Kira piye? Nek kira kuwi ora pece. Ngono. Jane kira mungkin isik masalahe sepele lho, Kang. Sebab apa? Kowe pas lahir cenger, lah bapak lak kaget. Pas susu melayu lah kepidak mripatmu siji. Jane bapak ki nulungi kowe malah kesusu kepidak mripatmu sing siji. Ngono lho. Dadi perkara niki kepidak. Kepidak. Bapak. Bapak mulo sampai tua sampean iki kira. Ngono ya? Ini ora apa-apa? Kok ora apa-apa piye? Ning mau le video call wis genah. Wis. Tadi mau Bathara. Bathara Indra genah iso rawuh. Rawuh ning engko mbuh liwat ngendi? Iki buntet e. Nyuwun tulung pintunipun dipun bikak sumiyen. Bathara Indra mbok menawi pas. Ora tegese iki rawuh mengko kuwi nek urung nganti teko kene iki apa kuwi mbok menawa nganggo Zoom meeting. Saiki iki dewa iki dewa saiki wis nganggo teknologi kok rumah sakit iki kaya padha menggunakan teknologi yang sudah ada. Iya. Kuwi salah satunya ngono. Untuk mengantisipasi memimpin rapat ya iso misale dewa lagi nang gone nang kono terus kepengin rapat nang kene sak durunge kok nganggo iki ana kabar Zoom. Kabar baik. Ana kabar baik. Kabar baik kepiye? Gandeng aku ki anak sing paling tuwa. Kowe adiku. Aku wingi iki di ngendikani bapak ngendika. Reng, Sedhe Longkas ki ana perang Agung Baratayuda.
kuwi perang kabecikan karo kejahatan, seleksi alam. Nah, dadi milah-milahke wong sing elek karo sing apik. Kae ana warisan. Cacahe telu. Engko didum. Omah sak pekarangan kae didum telu. Ora. Omah sak pekarangan iki kon ngepek aku. Wah, penamen. Lho, iki dawuhe Semar kok. Terus bapak ngomong apa meneh? Terus bondoku ki lemari senisen omah gak no Petro. Lemari amben, isen-isen sing ora bergerak. Ki barang yang tidak bergerak gua. Barang yang tidak bergerak di dalam rumah weneh no Petro. Siapa? Aku ngono. Terus Bagong datang. Bagong kuwi diwenehi anggon-anggone bapak. Ali-ali mas, gelang mas ngono kuwi. Ora. Gablek apa? Ora. Anggon-anggone bapak ki mung sarung karo katok. Halung bosok Gong. Lah ya mulai aku loh, kok netok lemah sak omahe lho, aku mung entuk amben mbek lemari lho. Aku ngono-ngono aku mung entuk sarung ora ya mung kamu kok sarung dipancal wis suwek. Kowe iki wong tuwek piye adum-duman paling santek golek penake dhewe. Kudune iki kene. Kuwi wasiat. Lho, saiki ngene nek pancen pi wasiat, jaman saiki jaman apa negara dhewe negara hukum. Nah. Kudune ana surat wasiate sing legal. Kowe wis tau ngerti Semar iso nulis? Lho, nanging kudune Bapak Semar iki ya ning kantor notaris. Mau wariskan harta niku kanggo anake telu. Nek neng nggon wayang ki notarise sapa? Notarise ya Bu Atik. Ya sak ora-orane iki anake ora dilumpukke. Oh iki ping kae gaweane sikle. Wah, jangan-jangan kowe iki gawe-gawe. Kudune, kudune iki sing jenenge wong andum-andum warisan kuwi anak sing ragil kuwi dipangku, dikepenakke. Anak sing ragil. Ah wong sing ragil iki ngentekke ragat kok. Lah kok iso ngentekke ragat? Iso ngentekke ragat kepiye? Seksi sejarah simbok nglairke kowe. Heeh. Adol omah. Lah kok nglairke bapak ya nek omah kuwi lho. Kene wis ngedenok terus nawake omah iki kepiye? Pojane terus omah iki iki omahku tuken ngono ya ora eneng. Mungkin pas buka telu, buka papa terus buka 30 ngono iki ya. Buka 30 iki jenenge balapan. Lah nek bukake teko pira to? Bukake mung tekan 4. Kok bojoke 33. Kait jahitan, kait jahitane tekan cengel. Dadi ngene lho. Seksi, seksine iki aku. Mergo aku ki nunggoni simbok pas nglairke Bagong. Iya. Petro ora isih tetu nunggone. Iya. Lah bapak dinas. Bapak dinas. Lho, pas simbok nglairke. Heeh. Bagong kuwi bapak pas ana tugas luar. Bapak Semar ki dinas ning kayangan. Oh. Sing ana mung simbok karo aku, mangku Petro. Aku jek cilik berarti. Jek cilik. Urung mudeng. Dadi pas simbok areng nglairke Bagong ki aku dipangku. Tak pangku. Oh, tak kira semangku simbok. Ya ora enak. Lah mung ngeden karo mangku aku. Lah wong mangku ya iso wong arep ngeden iso adol lemah kok. Lah terus ngentake ragat kowe kuwi. Kok iso ngentake ragat iki lho. Bar kuwi. Lahir cenger. Ya ta? Ngerti nek dukune tuwek kowe mlebu meneh. Leng. Ki jale iki buk bayi apa pung-pungan? Lah apa? Kowe kuwi dhisik lahirmu ki dina Rebo malam Setu. Lho ora eneng Rebo kuwi. Bener, Rebo malam Setu. Dadi Rebo lahir mlebu meneh bareng Setu. Lahir tenan. Lho. Rebo malam Setu. Bareng suster iki cantik kowe metu mbrojol urung nganti diurut. Iki wis mencotot. Ning kae simbok semaput lho kae. Semaput kejambak kok. Heeh. Oh, Bagong iki gocekan kok. Lah aku wedi kok. Lah iya, simbok kejambak semaput. Mula sing marahi ngentekke ragat ki kowe, bar kuwi simbok operasi. Kuwi ora ngentekke ragat. Lah sing operasi iki biasane iki polisi. Kayake operasi zebra. Simbok iki dhisik nang koperasi ngono lho maksude. Golek utangan nang koperasi. Ngoten. Operasi. Kok tak kira nang koperasi. Ah bar kuwi terus meling nang aku. Lereng. Operasine lek dioperasi apa nek kuwi? Lah aku ora ngerti. Sing dioperasi iki ya sentrale kuwi kok. Dadi sing dioperasi kuwi jahitan. Dadi sesar simbok kuwi. Wetenge di. Oh.
Mergo mbok jambak kuwi mau. Tadi ngono kuwi mau, sejarahe mula kowe kuwi kudu manut aku. Ning yo ngene Kang, nek kowe ora trima, kowe yo ora trima, kena mengadu. Wah, wow, genah mengadu no. Saiki jaman saiki negarane awake dhewe iki wis apa? Negara hukum tenanan. Mulai apa-apa ini dilindungi dengan hukum. Warisan kuwi kudu didompodo. Ora kok menang-menangan dhewe. Arep mengadu. Mengadu ning sapa? Ayo bapak. Bapak sing. Yo ning sing berwajib. Eh? Pak wajib. Kok Pak wajib iki lho. Lek berwajib kan jenenge Pak wajib. Bapak. Iki dinas. Ayo nek mulih. Nah, nek ngono kowe saiki kudu nampa jawaban saiki. Saguh nampa apa ora? Ora saguh. Wah, aku ora saguh. Apa? Padha-padha anak kok. Ora saguh? Aku tak pilih ngesah bendo lho. Nek ora saguh tak andake simbok. Lho. Kok arep padha ning simbok? Ha iya no. Ya coba simbok mbok celuk rene. Monggo Bu.